bisa urip kudu misahan tresno mulat tresnoku ora katurutan nyati amai bojo ora kelasan apa karise urip kudu sangar
sa dia ayu soa. Yeah.
kering wong ngoya macan cinan dak wadai suro gajah peto dinancak wetsita kuri pati cineke Putong latihan krono Oh,
pranyata kowe teko pungkasi nalika isih nuwuhke tresno iso sedina ping sewu tumetes ing Allahku ora bakal ngadhep panase atiku janjimu ora nganti sasasi yen lu kamu besok bakal bali wayah jam siji bengi seliramu ngucap janji orang hati sesasi bakal bali laila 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 tresnanmu aku bakal lila nunggu tekamu yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rindu cecrut-cecrut jroning atiku aku katon nopo saiki ne aku iki katon nopo nek sapono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lila mula aku ra ngira yen sliramu citra ning jalkrama pilih karo priya liya jan-jane iki mau salah sapa kok nganti sliramu magatake tresno ora nyono atiku uga yen saiki uripku banget nelongso duma ayu mung welengku mring sliramu aja tega welasa putra putrimu aku wong ora guna apa turku jiwa trimo pasrah karo kang kuwasa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa kadang putri seno putri kakung adalah putri kang samida dermatang sampun wanjiripun paripurno pasugatan ugi pasugatan saking kawula sak rombongan
keluarga besar Nyu Bagaskara. Bikasung Goyong Dining SG Pro Audio kalau ngontrakan matur sembah dunang 4 mau pindah mugi-mugi sak bibaripun nanti coreng beriki kaulau kipan jenengan sami dijabah dening Gusti Kang Karya Jagat murah sandang tugu tebih saking sengkolo cinelak noweng panwun ugi kali saking ponco boyo ingkang kasusunan dening kaki danyang nyai danyang kang mengku tembusan beriki kaulau ngobrakan matur sembah nuwun pangis daripun mugi-mugi lewatan kirangan menipun kaulah nyuwun agunging samudra prasami mugi saged pinanggih malih wonten ing sanes wedal. Salam budaya, salam kasduluran keluarga besar Nyu Bagaskara ngaturaken nuwun nuwun. Di sisa akhir nafas hidupku.